Ora sudi karepmu yo. Tenan ya Mas. Ya kadang jek kumat karek tergantung situasi dan kondisi. Mas aja kok warai ya Mas. Wis arep imsak. Aku iki wis madhep nyetan lho iki. Lah nek imsak kan poso. Imsak kan Allahu Akbar as-sholatu. Lah iya, wis arep imsak iki berarti wis goleng nek leren ya leren tenang, nek ana urung gelem leren yo ndang tokne pisisan ngono ya kanca ya. Sing penting selalu ingat kata-kata Pak Yai. Nakal boleh tapi ada batasnya. Iya bolok. Oh yae ini lho. Oh alah ya to ya. Aku ya cah nom-nom iki ngene iki. Wis to gampang Musa Petruk. Engko jam 10 sampai jam 11 tos dangdut. Yen wis mari kira-kira apa? Obatnya ya sesuk sontek Mas. Mongko kanca-kanca kuwi selalu membawa obat lho. Obat apa teh? Obat apit. Ora tagak. Penting sesuatu berat. Ora tak anggap penting anak bojo arep. Yeah.
Muga-muga ya ora kumat ya Mas. Injih dongake sing penting tetep mlaku sing sak benere.